Penak ta ki? Penak ning nang nganggo mandeg, eh? Penak ning nganggo mandeg. Lah iki yo mandeg lho kok. Wong ki yo ngerti yo irama, nek jenenge joget nek gamelane wis. Lah lek delokke kepiye irama kon ngerteke didelok kok ngendi? Irama kon ngelok lho, kon ngerti lho. Tegese ki kuping mungkin nggo ngrungokke gam tabuhane iki meneng apa ora. Nek tabuhane wis meneng ki yo melu meneng kok. Kupinge selen. Ya ora iso. Sapi, sapi. Bebek, bebek. Siji kuping sapi, siji kuping bebek. Nah. Lah mumune lho. Lah iya. Lah mumune iki sapi karo bebek. Lah iya tegese siji kuping sapi, siji kuping bebek. Lah kupingmu kuwi selen lho. Ya ora. Kupingmu kuwi selen siji kuping sapi, siji kuping bebek lho. Ngeyel. Wis sing gaweke bapak rombokku ki gentep kok. Lho, genep loro ning siji kuping sapi, siji kuping bebek. Sapi. Sapi. Bebek. Bebek. Ngeyel. Siji kuping sapi, siji kuping bebek. Siji kuping bebek. Sapi. Sapi. Bebek. Sapi. Ora selen kuping. Ora selen. Sapi. Sapi. Aku rung muni. Sikilmu kuwi lho ya selen, sikilmu kuwi selen. Bola-bali wong iki nek ra genepi ngono kuwi. Sikilmu kuwi selen iki sikil apa? Sikil ki tengeno iki. Sik kuwi? Kiwa. Oh, selen. Selen. Sikilku ora selen. Iki sikilku. Iki? Iki ya sikilku. Bener. Ora selen. Lha iki? Sikilku. Lha kuwi? Ya sikilku apa sikile tanggane? Kupingmu kuwi lho, kupingmu kuwi iki budek. Jenengmu sapa? Genah nek daya ngono. Omahmu ngendi? Palur. Heh? Budek, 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 budek. Jenengmu sapa? Daya. Omahmu ngendi? Palur. Heh? Budek, budek. Iki lho, ora kuping iki nek iki ora budek. Jenengmu sapa? Guna. Omahmu ngendi? Slamet. Ayo. Aku rene mung mobil. Piye? Ya, ya, ya. Bojoku ya melu. Melu. Menye me. Mau wis mangan karo ayam bakar kok. Tok kerdusan. Menye menye. Anakku. Bojoneng menye menye ayam bakar lho. Kowe nyodok sirahku. Heeh. Ku wis melanggar HAM lho. Heh? Wis melanggar HAM. Kok iso? Lho, mustah kok kowe ra ngerti to. Iki nek klapores lho. Heh? Apa? Apa? Ana apa? Lek cethole, lek cethone apa? Iki kepala polisi ki apa jenenge? Kapolres. Nah. Klapores. Kapolres. Lapres. Oh iya. Kowe ngerti ora? Polisi iki singkatane apa? Heh? Apa? Polisi lha itu singkatane polisi. Polisi, tiga suku kata. Heeh. Kuwi singkatan. Po. Po. Posisi berada di wilayah hukum Negara Kesatuan Republik Indonesia. Li. Li, lindungi masyarakat tidak membeda-bedakan suku, agama dan golongan. Si. Siap melayani masyarakat selama 24 jam. Oh. Kuwi polisi, ana tentara. Tentara iki ya tiga suku kata, tentara. Te. Tenang dalam menghadapi masalah apapun. Ta. Tangguh dalam melaksanakan tugasnya. Ra. Rasa nasionalismenya tinggi. Wah, komplek. Dagelan. Kuwi ya singkatan. Singkatan. Da. Da. Dadi panglipur penonton sing wis teko. Ge. Gelem ditanggap nang ngendi wae. Lan ora tau ngarani bayaran. Apa meneh ning kene. Yes. Nek kita patut berbangga. Pada malam hari ini RRI Surakarta. RRI Surakarta bekerja sama dan Insan Pers sudah menggelar ketoprak yang luar biasa. Tepuk tangan untuk Insan Pers. Dadi iki dalam rangka apa iki? Hari ulang tahun pers nasional. Ulang tahun pers nasional iki ketoprakan. Ketoprakan. Lah kok ulang tahun Polri kok ora ketoprakan yo?
Yo, iki diawali dari sini. Lho kudune wong apa ulang tahun Polri sampe yo toprakan. Ulang tahun pers kuwi wis gek wingi. Lah iya, tapi gak dalam rangka. Ulang tahun pers sudah mengadakan panggung ketoprak. Nanti di waktu kesempatan yang lain, nanti dari ulang tahun Bayangkara. Bayangkara. Nah, itu juga akan mengadakan ketoprakan. Wis insyaallah nggih Pak nggih. Nggih. Ah, wis dicatet iki lho. Terus tahun TNI. TNI ketoprakan yo. Orang main ketoprakan yo wayangan barang, wayang wong, wayang kuit, toprak wong. Ketoprak wong, toprak. Jenenge topraknya ya wong. Lah iya, lah kepiye ta lek ngomuni? Sik ta. Lek ngomuni kleru apa ora? Ketoprak ngono tok ora nganggo wong. Lah ning lakone wong kok ora tok diomongke wong. Wayang kulit. Nah, kene dilakoni saka kulit. Nah. Wayang wong. Saka wong. Ketoprak wong. Dadi ketoprak wong. Toprak wong. Enek ya ketoprak kok kulit enek ya. Yo sok gawe yo. Oke. Iki tak klumpukke rene. Heeh. Kira tuwa dhewe aku. Iya. Reka daya guna. Aku ya tuwa dhewe. Sing genah kok iso? Lha apa ya nek luwekke wong tuwek sak jam ya mung tuwa dhewe kok. Ora nek sing ngembuk ya. Lha ra eneng. Iki kan ulang tahun pers. Dalam rangka ulang tahun pers. Wartawan. Wartawan. Wartawan iki ya enek artine tiga suku kata. Wartawan. War. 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 Warisannya berupa artikel dan hasil jurnalis. Ta. Ta. Tanggung jawab dalam beritanya. Ora kuat. Wan. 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 Wani mengungkap kasus apa saja walaupun nyawa taruhannya. Ini wartawan. Ngono. Iki mau lali diseneni karo Pak Kapolres mau. Gawe berita hoak. Itu nono. Gawe berita hoak. Penjara kowe. Nah, mulane iku nak omahku dari Pak Kapolres ya ngono. Mumpung ning panggung soalnya. Kaya kowe lar nak lar. Do tak ceritani. Piye? Aku rak tuwa. Ki aku ki arep duwe bojo. Kowe? Aku arep duwe bojo. Mula aku ki kencanan nang kene, engko calon bojoku kuwi. Arep tak kenalke karo kowe, karo kowe. Jenenge Nini. Kuwi engko dadi mbakyumu. Loh. Ora usah gawe. Awake dhewe wong telu iki lak jek Joko kabeh. Lah iya, ning rak tuwa. Reka daya guna. Kuwi ketok ya kencan mbek wong. Aja diomong-omongke. Loh. Aku ki ya kencan karo cah wedok. Lha ya mbok jarene. Sok ben. Sok ben to. Heeh. Ku nek awake dadi manten kuwi nanggap apa? Bareng. Aku bareng mah. Eh? Ora gak dhewe-dhewe. Lah sok ben nek iki wong nang kene entuke bareng kok. Iya nek nang kene kencan ki ya karo calon bojoku. Opo kuwi? Guwak ora iki? Kuwi jenenge kok mbok takokke apa kuwi? Kuwi krek. Aku wis diweling mbahku. Heeh. Nek enek apa-apa ning tengah dalan kon nglangkai sik. Sebabe mbok menapa? Lah mbok menapa apa? Nek ngantek bom kan sing ketek mung kene. Nek kena kono tok ya malah jan. Nek kan paling mung jondel kene. Ha ya nek ora mawut. Dadi ngene. Lho lho. Wah. Wah lagi. Eh. Iki ge aja-aja wong nyolong kene ning kene. Kae lho sijine. Wah. Dadi abot iki lek cak, eh abot iki dhewe. Ora apa-apa. Calonku kuwi, heeh, nglatih karawitan. Nglatih karawitan. Mau ekstra ning kene. Weh. Terus nglatih rias manten. Weh. Wuh. Iki uga ana gaji organisasi rias manten. 2000 sing ngersake monggo-monggo. 2000 Hei. Kok kaya ning terminal. Lah yo diadahi kaya ngene iki lah yo kepiye ora ngene. Ayo kuwi maksud iki didumke. Oh, didumke. Sing kersake arem-arem. Kaya kuwi do arem-arem yo. Ya. 2000. Nah, dadi tak baleni meneh. Heeh. Calonku kuwi. Heeh. Omahe daerah Sragen. Wah, dadi malah opo ki? Omahe daerah Sragen. Heeh. Kuwi ngetekne kuwi mau kelompok kesenian kuwi terus rias manten lan sak piturute ngono. Organisasi rias manten anggrek kuwi. Hmm. Songko Sragen. Bener. Ada 40 orang. Selamat malam organisasi rias anggrek. Ya.
Terus iki ono songko wong, sanggar. Wong piro? 40. Endi? Sing aja kok mung telu. Iki mau arep diwehke ketok wis dirasake. Oh ya, oh ya. Selamat malam. Terus wis dirasake sik iki mau. Lho kok iso ono sing kecretan ki? Lah mbok menawa ngono nek mendem iki dadi nek ya kene iki wis mangan iki gen aman wong wis dirasake karo sing ngene. Terus uga ono songko sanggar dalem Kawijayan. Bener, kuwi ya muridku. Sing mau nderek Karawitan. Bocah cilik-cilik kuwi klebu penerus budaya. Terus aruming bangsa iki saka budaya. Sing pengen di titipin ning sanggar dalem Kawijayan gratis tidak dipungut biaya. Tepuk tangan untuk dalem Kawijayan. Wah, lah ya selok kuwi. Mula iki tak calonku. Wila arep teko rene. Iya. Iki mau ya wis meling karo aku. Pokoke anggere teko kene. Ora usah nyindir. Lho aku yo duwe rumah sampeyan kok calonku yo rene kok. Ora kok. Malah engko arep tak anggere teko kene, arep tak jak lunga nang toko arep tak tukokne pakaian. Wah. Lho jaluke wing ngono kok. Aku ki yo kencan karo calon bojoku jenenge Wiwit. Lho, anek jenengku ki calon bojoku jenenge Wida. Wiwit, Wida. Sapa bojomu? Calon bojomu? Nini. Nini kuwi kembar. Nini calonmu kuwi kembar. Kok iso kembar? Calone wedok kabeh jenenge Nini karo Nunu. Lah sing calonmu kuwi Nini to? Nini. Kuwi sing kulite putih berarti. Lah Nunu e? Nunu ireng banget kok. Kulite. Oh. Kulite. Heeh. Oh. Lah aku yo ngene, aku yo kencan karo calon bojoku. Jenenge Wiwit. Kencanku ki ning kene. Mbok yo golek nggon liyane kene wis tak nggo kencan kok yo golek ana. Lah kok yo ngerti nek kene wis mbok nggo kencan kok. Lah kok kene nang kene genah. Sing ku ngencan iki engko nang arep gapura. Heeh. Kowe nganggo klambi ijo. Aku ngono. Lah kok padha karo aku? Lah kok yo ngomong ngono ki, Mas. Aku nganggo klambi ijo yo. Oke, aku yo ngono. Aku klambi ku lorek-lorek, aku yo ngono. Kok dibanding-bandingke. Tandeng-tandeng ke. Itu ada orang edan ini. Ini siapa? Kocelok ya ini. Ini dokternya lunga tadi. Pasiennya metu. Ini tadi bales loh. Ini siapa? Nini. Ciliknya nih. Nini. Nini. Baik selerane. Selerane ini kayak mana. Siapa? Orang ini jek wingi lho. Saya tak tilikane nggon DP. Du. Lho. Aku Wida. Lali apa piye? Wida. Wida. Tenan sliramu ngono kuwi to. Kayak bongkokan dapen. Kok kaya weruh apa di sawah lho, njur mlayu. Lah wong fotone wae. Rambut ewe pirang kayak gini kayak gini. Lah ini ya wes pirang loh. Pirang-pirang ini swidak telur. Ah, wong piyah ini kayak piyah ini wiwing putih kayak gini. Alah, ini yang topeng, ini mana topengnya dikletek nanti ya. Gember-gember kayaknya kok. Beda karo sing. Aku Nini mas. Jenengmu tenan ini sopok kok ngaku Nini. Aku Nini tenan ini. Yang kue ragilem ngakoni tak paten ini kayaknya loh. Wah, syukur aku. Syukur aku. Wah, iki urung omah-omahe wis mateni. Lah kok sik wingi nang gon WA. WA kaya ngono. Heeh. Jare yo wis kencan nang kene. Kencani aku ki mau nang gon salon lho. Tak kencani nang arep gapura. Lah iya. Aku mau nang kono wis ndepipis nganti kelebon orang-orang barang kok. Oh, mulane. Ginjal aku nang kono. Nang kok rupane beda ya. Ditonton meneh to. Kudu Propele piye? Propele. Propele piye? Ulah propele nggo pakaian dinas sapi men kok. Piye to iki? Lho iki. Wida, iki lho Wida. Wacane meneh iki jenenge Wida ya iki. Nek jenenge ya. Sik no, kok gambare nggonmu kok padha karo nggonku? Lho. Lah padha propele wong telu kok padha kabeh. Sik, pinggo gak HP-mu gak anu. Wah, wis. Iki HP lawas nganggo antena. Halo. Pak Kapolres. Pak Kapolres Sukoharjo. Nggih. Salah siji tenane do gelem ngakoni apa ora? Ora. Kowe salah kowe. Lho kok salah to? Salah wong. Anu Mbak, mengke gek jenengan
mengke gak jenengan kencane ten wingking mriku. Aja sembrono. Iki ketero yen gawene tekan buri-buri RR iki. Sembrono wae. Kaya ngene potongan kaya ngene. Oh, lah wong kono ki wong genah sing ditonton. Ora. Sak ngerti ku ki ora. Oh, delok fotone wae ora kaya ngene iki, kaya ngene iki wujude. Gambare iki iki iki. Iki foto 12 nah. Tahun kemarin. Lah lah iki lah, ya iki. Lah ya iki lho, iki lho calonku ki ya kaya ngene iki lho. Genah iki. Oh, iki. Weh, piye to iki? Nang nggon profil foto ya iki lho. Lah ya iki. Oh, ya iki. Delok aku bunuh diri aku. Bunuh diri. Ono sumur bor, aku arep nyemplung sumur bor wae. Gantung halo. Kali gantung wae aku. Buat ning kalen opo to yu? Dik Lida. Kok iki ki Mbak Yukup ki. Gendok ati ki yo sembrono kok. Dik Lida. Kok sik iki to Dik Lida ki? Coba, apa ras 11-12 yang koyo ngene iki? Kowe iki nduk, lak mau aja mati metu-metu saka ngomah lho, tak delike kok malah metu dadi kono nang. Lah aku mbok tinggal dhewe. Riyen-riyen jenenganku main toprak no pajeng resepsi. Oh ya salah ya. Nganggo sepatu barang ki. Salah iki. Lah lak nggih ngoten. Ya tak balekke dhisik ya. Toprak kok. Kene-kene Nik. Salah. Wah, jan. Iki ki sing nukokke aku lho ki. Lah wong aku dadi bojomu 35 taune lho, tak mbok tepoke kaya ngono. Bareng meros sing mablok-mablok. Kencan karo aku ki ya wis takon nganggo klambi sing nukokne aku lho wis diagem lho. Ya yo nganggo klambi ijo. KCO 100.000 ya pilih iki timbang iki. Ki bola-bali kowe kuwi kok, Nduk. Tak kandhani aja metu-metu aku ki lagi. Iki golek bangsa telu iki lho ben mayu malah. Kok iki lho pamer-pamer niki lho, iki lho Mbak Yumu ki lho. Ki jarene iki cerita ngomong nek seneng karo sing jenenge Daya, kuwi jenenge ngaku nek jenenge Wida. Lah fotone nganggo fotomu niku. Lah to sembrono. Ning kenalan kalih kula, jare jenenge Wiwit. Fotone profile jenengan, fotone jenengan. Pak polisi, fotoku disalah gunake iki. Aku banjur dilaporke polisi, aku kok tak moro dhewe. Pak Pol. Engko Pak, ini gimana ini? Kok Pak Pol niku? Pak polisi. Polisi. Ding. Polisi. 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 Wah, padha iki. Wis. Acara ini dipersembahkan oleh Lemper. Gijane padha edan kabeh kok piye to? Lah yo ora iki. Aku ki ning kene dadi apa to? Dadi mbok emban to? Emban. Nek emban ki sing arep tak emban ki sing endi? Aku gelem. Aku gelem. Saya. Kok saya? Aku mau. Ya, mbok yo salah siji sing emban aku ngono lho aku ki yo. Kowe engko nek emban ning nang omah. Niki wis cekli lho mangsane ki. Ambak-ambak iki adikku ki. Yo menang ayu. Duwe kedudukan lurah. Ya lurah Cepoko iki. Ning wong telu iki, piye? Tetep sing entuk Joko aku. Lho iki Joko kabeh lho. Joko sing entuk Joko aku. Iya, Joko Kode. Ora kowe iki kok dadak apus-apus ndetreka kaya ngono karepmu kepiye? Wong kuwi mbok yo sing jujur apa anane nek dianto rupamu kuwi jebemblek kok tekek. Kuwi nek kowe ngomong opan Sik, tak urus. Sanajan aku jebleblek kaya tekek. Nek kon milih aku ya milih iki. Lah yo gendang kek pen. Iki yo apa? Kuwi tak gus mbok-mbok sik. Aja sembrono. Piye? Iki piye aja kurang ajaran. Kurang ajar piye? Pesta RRI. Lah iya sing ngomong sapa? Sapa? Ngapusi. Kepala RRI jane. Ora aneh. Kepala RRI apa ngono? Masa kepala RRI? Nek pengen ngerti kepala RRI. Nek pancen ngene iki. Nek nyeneni ngene. Pres, Bu. Pres. Ajar. Piye to hancur? Lho. Waduh malah milih ndek aku. Yu. Ora pilih aku ora. Nek pancen iki adimu iki kepala RRI. Ayo omongno, gajiku kon mundaki. Ayo, Dang. Weh.
Lek. Tenane sinten? Tenane sinten? Aku Lurah Cepoko. Lurah Cepoko. Oh, Cepoko. Iso muni kepala Cepoko Boyolali ki lho. Kae Cepoko. Kok beda? Joso Brono. Nek kepala RRI kuwi, kepala RRI kuwi nek lingguhe nang ngarepan tur sesuk Padang, kae kepala RRI nek nang kene iki batur kabeh. Batur kabeh. Ban kabeh. Cuman aku pengen ngerti sing tak iki sing Hey, aku yo gelem. Ora nek kowe. Hey, mumpung iki ning panggung dadi mban. Ayo digarapi ya. Ngene. Wong kuwi termasuk kowe. Kowe yo. Kowe. Kowe kuwi yo ngrungokno. Bu, bu, bu. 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 Kowe dadi seprono sprene dadi bojoku lagi ngerti iki lho nek budek. Ki jane ora budek bojomu kuwi. Wayah nambake. Kok ya ngerti wong iki. Ora kowe nek duwe kekarepan. Nah, nek duwe kekarepan iki sing becik kaperan sing becik iki ya sing jujur. Mergane saiki wong iki nek ora jujur ya bakal iki ajur. Nah, aja seneng lamis. Nah, tenan. Yo. Sik sedhela meneh. Piye? Jujur ki panten perlu. Ning iki salah satu usaha. Salah satu usaha gede aku di Adi Ayu ya toh. Ya tak manfaatke sing tak pajangi fotone adik. Kuwi jenenge kudung lulang macan ngono kuwi jenenge. Penipuan. Gunake kekuasaane wong dienggo men jenenge wong ora jujur kuwi bakale ya tetep konangan. Ngono lho. Meneng kowe iki wong kakean ngoceh es teh gula batu. Apa kegese? Kakean ngoceh duwite ora metu. Nah, aku pilih iki. Ngoceh ora duwite metu. Iki yo, es teh gula batu. Iki es teh gula batu. Heeh. Seneng aja ngoceh ya senengane duwite metu gere. Kakean ngoceh duwite ora metu ngene iki. Aja semelak iki 5 to jiro lupa to wis disiapke. Iya. Aku sik Oh gatel lagi ya. Apa? Tak kira arep ngopo. Tak kira iki arep duduke duit. Lah yo pokoke bakune iki dadi wong aja seneng lamis. Bawa apa ora? Mergo nek bawa sik. Nek wong lamis ku yo bakal iki yo. Ora percaya ora ape. Ha kigis. Ki ngene karo ngaturke. Yen kowe nang lewat. Ya, ngaturke penuwun dinggo sing ngatur iki. Ada ansok seneng lambes. Becik elu wong pra saja. Mlumpat siji kene, mlumpat siji kono. Tekan ngendi mau? Mung melingku. Tekan RRI. Tekan kono. Apa? Mung melingku. Mung melingku. Aja lamis. Aja lamis. Balik rene neh. Kene. Yuh, yen kowe seneng lamis. Terus? Gampang kena ing bantu. Tumraping sarawungan. Langsung dangdut nggih, Pak. Mbok aja sok demen lame. Seneng lamis padha karo seneng citra.
dari keluarga anggrek Sragen. Uh-huh. Ada Cik Nyo, yang mana Cik Nyo? Ada Mama Reni, ada Mbak Nani, ada yang lain. Semuanya komplit. Matur nuwun. Monggo, monggo Ibu. Nenen yuk. Iki mau tembangi. Ojo lamis. Ojo lamis. Nah, iki dienggo wong lanang-lanang iki mau. Ojo lamis. Tegese ya to malah kenek to. Tegese kok dienggo wong lanang-lanang. Ojo lamis. Ojo kaken cidro ya. Nah, iki akeh. Ojo sok ngapusi wong wedok. Ojo ngapusi wong wedok. Iki lho wong jujur. Iki mau ya ngapusi yo iki mau ya. Iki malah ngapusi wong lanang. Ngapusi wong lanang. Saya sudah insaf. Sudah bertobat. Ayo. Ya intine iki aja kakean nggih ngomong es teh gula batu mau. Nggih siap. Wong iki mung prasaja peneke wae. Oh ngaten. Nggih. Sayo.